Ya iya dia. Aku mau tamasya keliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Kereta tak berkuda, becak, tolong saya. Lihat kebunku dek, penuh dengan bunga dek. Ada yang putih dek, dan ada yang merah dek. Setiap hari dek, ku siram semua dek. Mawar melati kencana katon wingko dados. Kencana katon wingko. Mas Tugi juragane kayu jati Cilengsi. Munggah dek. Seragen ya. Jenengan nyanyi saat ini kita memangke. Mas Tugi ya? Mas Tugi Bapakku kok kayak bapakku. Aku mau ki pangkling. Loh, kok Pak Dirgo saiki kok ganteng men. Nanggap kaya bolak-balik kok pindo. Kowe nek wis ngomong Pak Tugi gangguan berarti kowe kena CB Pak Tugi tenan. Apa ya ngono? Berarti aku sudah terhipnotis. Ora terhipnotis katarak. Kok katarak loh? Kayak ki main buri kandhane kok. Cinta ditolak Tugi ya. Biasane ki nek wis alam-alam ganteng ki mamak trucut ngono lho. Apa dadak via M-Banking. Joget-joget sik, Pak. Joget-joget. Ayo. Karo mesti joget bogel mania Pak, maju kene. Ayo ndang rene Om. Biasane kendel we reko-reko alim. Ketoke karena urung panas. Oh, mergo ra enek bojone, enek bojone. Bojone sing ndi? Bojone sing ndi? Enek. Oh, di antara ini. Wah, jangan-jangan Mbak Kani iki. Curiga aku. Mbak, kemajuan. Iki nih lho. Orang apa nih? Ket luwih dawa iki. Apa itu? Ayo tekan ngendi ke mau? Nak rewang ya. Tak rewang. Slow. Nanging Sri Rama
asmara Kayak Mas khusus Medi. kanggo sing wong Hongkong. Nggih. Mas Medi napa? Telingsingan. Telingsingan. Sakukuh mawon. Kemajuan biasanya garbane wong liya. Star esek-esek. Loro asmara terus telingsingan. Nggih. Siap. Nah. Tak rewangi kalau Jadi aku ngedon Mbak Wanan. Lah kenapa? Lah Terima tak pandeng ngene tok ae kok. Tetek aku. Gurung ngene lho jane. Biasanya Bang Mbak Kani. Oh, terus dadi aku sing ngene. Delok sih. Loh, kandhani kan. Yo cemburu to. Mbokmu cemburu mbokmu. Bablaske loro asmara, Dik. Hengki. Aduh. Kok Hengki to? Hengki ra melu kok. Piye to jane no? Masa Sep, aku lek dingoneke aku mulih. Aku mulih tenan. Aku lek dadi Mas Sep gak trimo aku. Muduna minggat to kowe. Gak trimo aku. Hei, guyon-guyon Asep. Esek-esek. Masa Sep, mulih oleh aku gak trimo. Wong jenenge wae Asep diceluk Hengki. Aja kaya ngono. Gak apa-apa. Apa? Gak apa-apa. Engko lek kowe mulai tak telepon ke Om Landa. Aja rasane piye. Tenan, kowe mulai tak telepon ke Om Landa. Aku duwe nomere. Aja ngono. Sangkutane karo aku piye urusane? Wes sik to. Iki ada apa? Iki awake dhewe wis kasbon to wonge. Wis kasbon. Iki potong. Ya padha wae kowe kene ngendi-ngendi kok gaweanmu. Ini ada apa dengan Aku kok ketinggalan. Alah engko tak ceritani. Tenan ya? Oh, kowe kira ngerti. Ada apa? Oh iya kah? Oh astagfirullahaladzim. Yuk, terus ke. Nano. Barang sampun. Piye. Oh ya. Ayo. Nano. Mana di mana anak kambing saya. Loro asmara. Spesial juragane kayu jati Cilengsi. Mas Tugi. Keol tak kedil. Teri.
Medi karo Pak Tugiono. Iya. Aku karo Pak Tugiono toh? Esek-esek. Ya udah, Padi sama Bapak, aku aja Padi ya. Neng bapak mah sayang aku. Ini gimana sih? Katanya sama itu, sama Iya, sama jadi sama karo Mas Mas Medi. Medi. Tenan, tenan. Ayo, tenan. Ya aja ngono. Terus Medi. Tenan. Ayo. Aduh, nganteni. Mergo eling mring janji-janjimu. Kapan aku bisa nambani rasa kangenku. Sembah nuwun Pak Tugio. Sampun ngatur Bapak. Mas Medi. Mas Medi. Yang Iya. munggah, Salaman dulu. munggah ning pucuk gunung dhuwur-dhuwur piyangen matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu jos ganteng ganteng dewe jos ninggal katresnan monggo bola cokeng mesti cokeng nyawiji kadang-kadang para tresna monggo Mas Tugi se Pak Priyono. Priyono. tak gendong kemana-mana Masuk Pak Nangis sajroning ati. Mas mesti cokeng Sliramu Mas. apa sliramu rasa aku Sampai karo sapa? suwun marang sliramu muga-muga Gusti
Nambah lagi Pak Triyono. Nanti Bude Sulastri juga ditunggu lagunya. Oh, nggih. Pripun? Gantosan. Lho gantosan mbok meleh, wong panggih. Pripun? Nambah lagi. Kangen ning ati. Nggih. Kangen kali sinten Pak De? Kangen kali sinten? Karo sing ning adoh. Alah, alah sing cerak weneng kok adoh. Kangen yang di hati siapa Bude? Kangen sama Bude ya? Nggih, kangen ning ati Mas Asep. Oh nggih, Pak Tri nggih. Sembah nuwun, Pak. Oke. Tak kasih duit sayang. Ya. Spesial Bude Sulastri. Ya. Sama Mbak E yang cantik ini mau nyanyi. Pak Rudiono. Pripun Bude? Oh, mbaknya manten. Bapaknya manten ya. Kakaknya.
nggih Bu Wiwin. Iki kok gembrek. Dik Srikani. Dibablaske lewung dulur kulanang sing ngersake. Bu Wiwin, Starsel, Panti, Gayeng dhewe. Grandong, Ayo. Sang. Monggo. Mas Meti ayo to Mas. Bablas keliwuh. Bablaske lewung diasep. Anggoro sumbah. No. Budi Darni. Buk tumpuk. Aku bali bisa sumandhing ana ing sisiku. Liwung Mbak Sri, spesial. Liwung spesial anggo sapa, Liwung. Mas? Keluarga besar Sragen. Keluarga besar Sragen monggo perapat-perapat. Mas monggo mriki. Mbak Dwi. Asik. Mbak Dwi. Bude Wiwin. Bu Sulastri. Mas Meti. Ayo to. Gek joget kene lho. Dadi Wong atiku alikane nalikane sepisan ketemu wong ayu ati rinten siang dalu suwenggon ku ngenteni Bu Lastri. Iki kok malah saya kurang lagi. Ayo. Piye sakene endi iki? Wah wis ora semangat meneh kita capek. Sabtu